Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Enjing. Sumangga saderengipun piwulangan dimulai, ndedonga rumiyin. Sunganjing, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saat dari pon piwulangan dimulai, nggih, dimulai ing dinten menika, kula abstrimen nggih, para siswa sing mboten mangkat sinten mawon. Ingkang nomor setunggal Mbak Aisyah, wonten mboten? Wonten. Alfitra Isnatul Rosid, mboten wonten. Anggita Rahmawati, wonten nggih. Aulasi Ramadhani, wonten. Evan Putra Irgiatna, wonten. Febi, wonten nggih. Vita Ilma, wonten. Guntur Riswa, nggih. Hana Nur Afifa, wonten. Landika Sabit wonten. Iksan Arif wonten. Kamasati Oliza wonten. Kenzi wonten. Nggih. Kaita wonten. Litanur wonten. Liviana nggih. Lukman wonten. Maula Melani wonten. Mainar wonten. M Nabil mboten wonten. Teng pundi niki? NBK. Nevan Arsa mboten wonten. Teng pundi? Sakit. Hinsa wonten. Raditya mboten wonten. NBK. Napa sakit? Sakit nggih. RR Lulu Aziza wonten nggih. Mbak Salwa wonten. Mas Abdul Latif wonten. Terisa wonten. Fasto Wahyu Setiawan mboten wonten. Teng pundi? ANBK. Vina wonten. Silvi Akhil Alfiana mboten wonten. NBK nggih. Sing para siswa sing lagi NBK lan lagi nandang sakit nggih, sing nandang sakit mugi-mugi penyakitin ndang diangkat nggih dening Gusti Allah ndang mari. Sing ANBK mugi-mugi diparyono kelan caran. Amin. Nah. Nggih, ing pembang menika nggih. Para siswa, kenapa nate tahu guneman utawa matur kalih wong tuwa? Tahu. Nggih, nate nggih. Nate. Nah, basa sing digunakake iki basa napa? Basa Indonesia, basa krama, basa ngoko. Basa basa krama. Basa krama nggih. Nggih basa krama. Mbak kuwi nate matur kalih tiang sepuh ngagem basa krama? Nate. Nate. Nate? Nate kuwi ta tahu. Kelompok niki nate? Nate nggih. Nah, menika piwulangan ing dinten menika menika mangkin babagan nggih menulis pacelathon. Sinten ingkang mangertos tegese pacelathon? Napa? Percakapan bahasa Indonesia, percakapan basa Jawane celathu. Celat
celatu. Ingkang wonten leh sing aran kuwi guneman. Apa? Guneman. Nggih. Nah, ing piulangan sak menika, nggih, tujuan pembelajaran menika peserta didik utawa siswa saged nulis pacelaton ngagem utawa menggunakan ragam basa Jawa dengan kosakata yang bagus, sing apik lan santun. Menika pangerten pacelaton. Pangertene pacelaton atau pengertian dari pacelaton. Pacelaton yo iku omong-omongan wong loro utawa luweh kang duweni ancas utawa tujuan tertentu. Pacelaton iku uga kalebu kasus sastran Jawa. Pacelaton iku asale saka tembung linggo, iku saka tembung celatu. Celatu duwe teges omongan utawa guneman. Nah, ana ing pacelaton utawa celatu menika wonten tata caranipun, wonten budi atau utawa budi pakartipun. Nen kaya momongan karo sapa wae, wong tuwa, wong enom nggih, lan kancamu kuwi duweni budi pekerti utawa prilaku sing kudu digatekno utawa digatekake, yaiku nalika celatu supaya merangani saben wong kudu nindak. Wong saben wong kudu nggatekake budi pekerti. Budi pekerti ne wong kang nindakake pacelaton iku kudu nganggo waton utawa tata cara. Nggih, dadi yen kowe matur omong-omongan karo kancamu, karo bapak ibumu, bapak ibu guru lan sak panunggale niku sing digatekake yaitu guneman ora waton guneman. Nggih, guneman ora waton guneman kuwi aja sok seneng gawe-gawe. Nggih. Sing kaping telu ngadege. Ngadege kuwi ya perlu digatekke nalika pacelaton utawa percakapan dengan orang lain. Lungguh, lungguhe lan obahe badan. Nggih, yen kowe omong-omongan nggih utawa ngadege lungguhe obahe badan kuwi kudu digatekake. Contoh, yen kowe omong-omongan karo kancamu, kuwi harus muka utawa pasuryan kuwi kudu arep-arepan, ngoten nggih. Nah, ora kudu iki jenenge melengos, mboten pareng nggih. Lungguhe, lungguhe sing becik nggih, ora jegang nggih. Obahe awak, nggih, obahe awak nembe ya ora kena pinter-pinter, kudu adep-adepan nggih. Ping telu, bandel liris swara nggih, anggone ngomong kuwi ditata wicarane. Ditata wicarane kuwi ditata suarane. Ora oleh nyentak, ngerti nyentak mboten. Membentak, nggih. Sing kaping telu polatane. Yen kowe omongan karo wong, nggih, wong liya, kuwi polatane, nggih, kudu aja seneng merengut. Nggih. Aja ngantek merengut. Nah, mengko ya sing dadi lawan wicaramu mundak apa mikir, wah kaya kok merengut nang apa niki polatane nggih, kudu sumeh. Itu sumeh mboten? Nah, sumeh kuwi kaya grapyak seneng mesem. Nah, sing ping telu kaya papat kaping limo nggih intonasi. Nah, intonasi ki nggih tinggi rendahnya nada utawa ndek dhuwure swara ditata. Niku budi pekertine. Nah, neng salah jengpun menika nyimak, ngerti nyimak mboten? Napa? Nyimak kuwi basa saka tembung basa Jawa nggih. Nanti kalau di bahasa Indonesia kuwi tembunge dadi menyimak, dadi nyimak. Berarti apa? Ngurungok,
ngrungokake wong pacelaton, ngrungokake pacelaton, ngrungokake wong omong-omongan. Siji dene wong kang nyimak utarake pacelaton kudu ngadake paugeran. Paugeran kuwi patokan tata carane anggone ngrungokake wong omong-omongan utawa penjelasan saka wong liya. Cara kowe Pak Guru saiki kowe gage ngrungokake wong pacelaton. Nah, Pak Guru agen ndek pacelaton nang di dhewe. Nah, siji nggih topik utawa bab kang diomongke ana ing pacelaton iku. Sing kaping loro wong kang nindakake pacelaton sing pungkasan papan anggone nindakake pacelaton. Nah, kuwi kudu ngateake nggih topik utawa kang diomongke ana ing pacelaton. Sing kuwi sing mirengno pacelaton kuwi nggih ngomongne bab apa? Masalah bab apa sing diomong-omongno. Nggih, utawa topike nggih sing kaping loro wong sing nindakake pacelaton nggih. Kuwi kudu mangerteni sapa sing pacelaton kuwi, mbuh kancamu nggih. Sedulurmu, bapak ibu guru, ya. Kowe kudu ngerteni sapa sing lagi pacelaton, saka sapa sing lagi guneman. Ngoten. Sing kaping pungkasan, papan anggone pacelaton. Papan kuwi panggonan di mana? Nggih. Nggih. Kowe kudu mangerteni, nggih. Papan panggonan nindakake pacelaton, nggih. Neng eper, ono ing ruang tamu, nggih, ono ing jero kelas, lan sak panunggale. Papan kuwi tempat. Nah, basa Pak sing becik anggone pacelaton utawa guneman. Nah, ono basa kang digunakake kudu empan papan nyocoke omong-omongan lan sing diajak omong-omongan. Nah, kuwi yen omong-omongan utawa pacelaton kuwi nggunakake basa nggih tergantung karo lawan bicarane. Nggih. Dadi kudu ngatake unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa yaiku adat sopan santun, tata krama, tata susila. Nggunakake basa Jawa. Mujudake unggah-ungguh basa Jawa kapérang dadi papat yaiku ngukul lugu, ngukul alus, kromo, lan kromo alus. Nah, jadi yang gunake basa iku makin tergantung makin lawan bicaramu sapa sing dijak omong-omongan. Yang kowe anggone pacelaton guneman utawa omongan karo kancamu sing umure padha kaya kowe karo kancamu kuwi biasane sing digunakake yaitu basa ngoko. Nah, makin mriku wonten mulih nggih. Wonten ngoko alus. Ngoko alus piye, Pak? Nah, ngoko alus nggih. Wong sing dihormati. Wong sing dihormati nanging yuswane utawa umure kuwi meh padha. Contone kuwi karo kamasmu. Karo kamas kamasmu iku mungkin gunake ngoko alus. Kromolan krom alus, Pak. Nah, kromolan krom alus iku digunakake nalika nggih kowe pacelaton guneman karo wong sing dikudu dihormati nggih sing umure wis tuwa utawa sepuh. Contoh kowe karo bapak ibumu kuwi ya kudu basa. Kowe karo bapak ibu guru ya kudu basa. Kowe karo simbahmu, karo sing luwih sepuh kudu basa yaitu gunake krama utawa krama alus. Lah kelas 8F iki sinten ingkang ginakaken basa krama alus wonten griya? Wonten mboten. Nggih. Tapi nate nggih, wis tahu to? Wis tahu. Nah, lajengipun nggih pangerten basa ngoko nggih ngoko ngoko ning lugu nggih apa Pak ngoko lugu basa ngoko
Lugu ya iku basa kang digunakake tanpa oleh kacampuran tembung kromo. Tembung-tembung kang kang daup ukara kabeh tembung uku. Ngerti tembung mboten? Tembung, tembung kuwi kata. Kata. Basa ngoko lugu ya iku basa yang digunakan tanpa kecampuran tembung kromo. Yang tidak bercampur dengan kata kromo utawa tembung kromo. Tembung-tembung kang dapuk ukara kabeh tembung uku. Basa ngoko lugu digunakake kanggo guneman, omong-omongan karo wong sing wis padarekete kaya to. Padarekete iki wis kanca raket. Ambindina bareng dolan bareng umure padha ya kowe karo kancamu kabeh sing bindina guneman nggunakake basa ngoko lugu. Kowe mangkat jam pira? Kowe sinau durung? Kowe nulis durung? Lah kuwi jenenge basa ngoko. Nah, lah iki sing padha rekete kanca padha kanca. Nah, padha kanca padha kanca iki sak umuranmu. Wong tuwa marang anak. Wong tua orang anak kuwi wong tua bapak ibumu nek ring kuwi basa mboten? Mboten basa ta? Basa ngoko. Le, mongko tumbasno gula. Le, cenau sing rajin. Lah iki bapak ibumu anggone perintah karo kowe omongan ngagem basa ngoko lugu. Ping pindho guru marang murid-e. Nah, Pak guru karo kowe. Pak guru ya nganggo basa ngoko. Bapak ibu tuan marang rewang abdine, maksude ngene, nggih bapak ibu atau tuan marang rewang. Nah, umpama nggih ana salejining wong sugih lan nang kono ana sing mbantu penggawean ana ing omahmu. Nah, kuwi biasane nggih bapak ibune tuan rumah kuwi anggone ngomong karo sing rewang sing bantu ya kuwi ngagem basa ngoko. Nah. Rumuse ragam basa ngoko, ngoko lugu yaitu ngoko nggih. Yaiku ana imbuhan utawa akhiran tuladane. Dita tuku gula. Aku kepengin mangan bakso. Iki ngoko. Ngoko utawa ngoko lugu. Dadi basa ngoko lugu basa sing mbok ucapke, mbok kandakno, mbok omongno saben dina dane. Sing kaping kalih basa ngoko alus. Nggih. Apa Pak pangerten basa ngoko alus? Yaiku ragam basa Jawa kang tembung-tembunge dumadi saka tembung ngoko lan kacampuran krama inggil nggih. Kanggo ngajeni sing diajak guneman. Basa ngoko alus iki biasane dienggo marang wong sing raket nanging esih ngajeni. Nah, dadi ngoko alus mengaten. Ngoko alus ragam basa Jawa sing tembung-tembunge terjadi antara tembung ngoko dan tembung kromo. Dadi campuran tembung ngoko lan tembung kromo. Dicampur kuwi jadine ngoko alus. Nah basa anggone iki biasane dipanggo caket nanging ngajeni. Dadi basa ngoko alus nggih dienggo marang wong sing raket. Raket kuwi apa? Wis akrab tapi perlu diajeni. Contoh kowe marang tamasmu, kowe marang mbakmu. Ngoten nggih? Kowe marang anake Pak Dimu, kowe marang anake Budimu. Saumurane tuwa anake Budimu, ngoten nggih? Kowe karo Masmu, nggih. Otomatis kowe kudu ngajeni. Nah, piye de anggone ngajeni, Pak? Anggone basa, nggih. Mriko wonten sing kriteria ngajeni iku adik marang kakange, adik marang kakange. Sing kaping loro kanca sing ora tau ketemu marang ketemu sing urung akrab. Sing kaping telu guru marang kepala sekolah sing sepan taran. Dadi Pak Guru karo Pak Heru iki sepantaran. Sepan
taran. Iki yo Pak Guru orang nganggo basa krama inggil ananging basa bisa anggone matur ngoko al alus. Nah. Cok, tembung apa sing arep dienggo ngurmati wong liya diganti dadi krama. Yen ora ana tetep nganggo tembung ngoko. Tembung ngoko sing kanggo awake dhewe senajan ana tembung krama inggile, ora kena diganti krama inggil, tetep nganggo tembung ngoko. Tuladhane mengaten. Nah. Ukarane, ukara kuwi kalimate kadhapuk saka tembung ngoko lan krama. Dadi nggih, ngoko alus kadhapuk nggih. Campuran antara ngoko lan krama. Nah, biasane nggih. Awalan utawa imbuhan ngoko. Afik awalan, awalan kuwi nggih, penambahan ana ing depan tembung lan akhiran, akhiran kuwi penambahan wonten akhiran tembung utawa kata. Nggih. Tetep ngoko kejaba atarater. Atarater kuwi penambahan, nggih. Lan panambang iku imbu, imbuhan, ngoten nggih. Nah, atarater kuwi di depan nggih wonten kata, nggih. Lan panambang wonten akhir kata. Nggih, pandanganmu diganti panjenengan. Padatane utawa biasane basa ngoko alus digunakake kanggo gunem karo wong sing akrab ananging tetep kepengin ngurmati. Ya kowe mau sing tak aturno rang kowe, kowe ta apa si adik marang kamase. Nggih. Guru karo kepala sekolah. Contone ngoten utawa tuladhane. Aja padha bisik bapakku lagi sare. Nggih. Aja padha dhisik, aja padha berisik. Niku basa ngoko napa krama? Ngoko. Bapakku lagi sare. Cembung krama pundi? Sa sare. Nah, niku campuran antara ngoko lan krama jenenge ngoko al alus. Sing kaping pindho tuladhane budhe engko arep kondur karo sapa? Nggih, budhe engko arep kondur karo sapa? Sing tembung krama pundi? Kondur. Nah, kondur kuwi tembung krama, liyane tembung ngoko. Kuwi jenenge ngoko al alus. Nah, ana meneh contoke karo kamasmu. Mas, mengko jam pira le tindak menyang Jogja. Iki juga ngoko al alus. Karena apa? Ana tembung utawa ukara tindak. Ngerti nggih? Iki jenenge ngoko al alus. Ingkang pungkasan menika basa krama. Basa krama utawa krama alus utawa krama inggil. Yaiku ragam basa Jawa kang kabeh tembunge nggih sing dienggo iku nganggo tembung krom krama. Dadi kabeh kuwi krama. Rumuse tembung krama iku awalan nggih, akhiran krama kabeh. Krama lugu digunakake nalika, nah iki ana krama alus, krama inggil, krama lugu, nggih. Wong sing nembe kenal, yen kowe durung kenal gunakake tembung krama. Sing durung tepang utawa durung kenal nggih kuwi nggunakake tembung krama. Dokter menyang pasien kuwi nganggo tembung krama. Pedagang menyang sing tuku, wong bakul nggih karo wong sing tuku. Tuladhane conto sak menika kula taksih wonten kantor. Anten ngokone mboten? Mboten nggih. Sampean badhe tindak pundi? Nah, niki tembung krama lugu. Iki ana sing luweh becik meneh tembunge, nggih, utawa kalimate. Sampeyan badhe tindak pundi? Sampeyan kuwi sapa? Kowe. Nggih, basa Jawane kowe. Ananging mangkin wonten basa krama niku wonten sing luweh becik tatarane. Nggih, tingkat
tingkate. Gitu sampean bisa diganti siapa? Panjenengan. Nggih. Sampean panjenengan. Yo wis apik kabeh, wis krama kak kabeh. Ananging basa sing nembe Pak Guru aturke antara panjenengan lan sampean kuwi apik sing panjenengan. Panjenengan badhe tindak pundi? Sampean badhe tindak pun pundi? Lah kuwi nggih. Wis krama, ning onton sing luwih apik meneh. Ngoten nggih. Wis krama napa ananging ana tembung sing luwih apik utawa becik yaitu sampean bisa diganti nggih panjenengan. Ngoten nggih. Nah, antarane nggih Pak Guru karo siswa, kowe karo bapak ibumu, ngoten nggih. Niku ya wonten tata carane, wonten tata carane anggone matur utawa omong-omongan. Ngoten nggih. Contoh utawa tuladha. Yen kowe ana tembung ngeten. Aku arep menehi hadiah Pak Guru. Yen dibaca krama pripun? Kula badhe maringi hadiah Pak Guru. Ngoten? Gitu? Pun leres? Betul? Bener? Nah, iki basane krama. Basane krama. Ananging ana tembung utawa kata sing durung pas. Nembe kan ngokone ngoten. Aku arep menehi hadiah Pak Guru. Aku arep menehi hadiah Pak Guru. Nah, kalau kancamu kuwi nduweni pendapat utawa pemanggih ngene. Kula badhe maringi hadiah Pak Guru. Nah, tembung maringi iki ora pas. Ora pas. Mergo apa? Sing diparingi kuwi luwih tuwa. Luwih tuwa umure. Piye Pak carane? Tembung maring ku diganti nyaosi. Gantinya osi. Dadi ngene. Kula badhe nyaosi hadiah kagem Pak Guru. Nah, ngoten nggih. Aja tembung maringi. Lah nek maringi apa piye Pak? Maringi kuwi kanggo sing umure luwih nom. Contoh. Nggih. Pak Guru arep menehi hadiah Vita. Nah, umpamane nggih, Pak Guru arep maringi hadiah kanggo Vita. Contoh utawa tuladha. Dadi tembung maringi kuwi sing ngomong kuwi kudune wong tuwa. Ngoten nggih? Lah nek kowe aja tembung maringi tapi nyaosi. Paham mboten? Paham. Dadi nggih, anggone matur kuwi ndelok sing diparingi utawa sing dihormati lawan bicarane. Paham mboten? Nah, niku unike basa Jawa. Unike basa Jawa. Nah, ingkang kaping 3 menika nulis pacelaton. Nulis pacelaton. Piye Pak nulis pacelaton? Nah, nggih, menika siji pacelaton mujudake guneman. Nggih. Bentuk percakapan, nggih. Jenenge paraga ditulis. Nah, mangkin para siswa nulis salah sijining tugas yaiku nulis pacelaton utawa percakapan iku nulis paraga kang ditulis, jadi kudu ditulis paragane. Kaping telu gunake tanda titik loro. Nah, sakwise jeneng, jadi jeneng banjur ditulis titik loro. Nah, kaping lima guneman ditulis ing jero tanda kutip. Nah, ana tanda kutip loro, nggih. Mangkin dipungkasi atau diakhiri juga tanda kutip. Nggih. Kaping pungkasan keterangan panggunan wektu lan suasana ditulis ing jero tanda kurung. Ten nggih.
Nah, ancer-ancer. Ancer-ancer kuwi patokan utawa babakan penting nalika nulis pacelaton. Anggone nyimak anggone nyimak utawa ruwe pacelaton kudu ngateke babab kang wigati kang ngisor iki, nggih. Nyatet babab kang wigati yaiku wigati kuwi apa? Penting. Nggih. Topik-topik kuwi nggih. Atus tema kang diomongke, nggih. Ngomong bab apa? Nggih. Sapa kang celatu? Sapa sing ngomong-ngomongan? Lan papan dumadine pacelaton. Nggih, ana ing ndi anggone pacelaton kuwi. Sing ping loro nulis isine pacelaton, yaiku owahana saben bab kang wigati saka pacel mau dadi ukara banjur ukara iku disun kanthi urut. Menika tulodo pacelaton. Tulodo pacelaton. Tina Mbah badhe nyuwun pirsa. Apa boten pirsa? Takon, tanya. Mbah arep takon apa le? Le kuwi tembung bo, saka tembung bocah. Bocah kuwi bisa dipanggil le. Nggih. Tina, ringgit Mbah. Ringgit kuwi wayang. Nah, Mbah banjur mangsuli, apa ana sekolahan kowe diwelang wayang? Tina mangsuli, nggih Mbah, kula remen sanget cariyos ringgit kok. Ringgit kuwi wayang, aku seneng wayang. Mbah mangsuli, Mbah pitakon, apa arep kepengin dadi dalang to, Le? Tina mangsuli, pangestunipun kuwi dongan dungane doakan Mbah. Mbah kula gadah gegayuhan, cita-cita kula kados Gatotkaca putranipun guru kula. Tina mangsuli, pangestunipun Mbah. Pangestunipun Mbah, kula gadah gegayuhan, cita-cita kados Gatotkaca putranipun guru kula. Sawekelas sekawan sampun pinter dalang. Nah, dadi dheweke crita pengin kaya anake putrane gurune. Dadi wit SD pinter dalang. Mbah takon sing arep kok takok njur apa le? Tina mangsuli, punika Mbah, ya kuwi Mbah, Pandhawa punika ra gangsal. Pandhawa kuwi jumlahe 5. Ceritane Raden Janaka kuwi ampuh piyambak punapa leres. Nggih. Ngokone ngene. Apa bener nggih Raden Janaka kuwi sekti dhewe? Bener apa ora? Mbah, Mbah mangsuli, ora ngono le. Pandhawa kuwi ampuh kabeh. Ampuh kuwi sekti kabeh. Mula nalika perang Bratayuda Pandhawa menang. Nah, dadi critake wayang. Tina mangsuli, nalika Bratayuda Raden Janaka punapa inggih perang Mbah? Mbah mangsuli, iya. Iya. Nah, tulodo pacelan ing iki antara Tina karo Mbah niku ngagem basa napa? Tina ngagem basa napa? Basa krama. Mbah anggen mangsuli basa ngoko. Ten nggih? Dadi sing luwih enom, bocah sing umure tuwa kuwi luwih becik, luwih apik ngagem basa krama. Nah, sing luwih tuwa ya ngagem basa ngoko. Ngoten nggih? Nah, iki nembe nyritai bab apa? Tina takon bab apa? Bab wayang. Ngaten nggih? Piwulangan ana ing sekolah nggih. Menika nyritakaken cariyos atau cerita nggih pewayangan iku Pandhawa 5.
Nggih. Wonten pitakonan? Boten. Nggih. Sak lajengipun nggih supados anggenipun pasinon ing dinten menika ing siang menika boten gemrungsung nggih. Monggo mangken wekdal menika wonten basa Jawa niki hiburan ya menika saged dipersani wonten ngajeng. Boten medal. Menika wonten lelagon nggih kagem ngedik kagem ngedemke ing pawulangan nggih modal menika sedhelok mawon ngoten nggih. Nah menika wonten tembang temui ngoten ayo pro kanca sinau basa Jawa basa Jawa suki ing tata krama tata susila tata wicara ya prakanca dosinau basa Jawa. Monggo menika ditembakeng sareng-sareng. Setunggal kalih tiga yuk prakanca sinau basa Jawa. Basa Jawa suki ing tata krama tata susila tata wicara ya prakanca basa Jawa tunggal melih prakanca sinau basa Jawa basa Jawa suci tata krama tata susila tata wicara ya prakanca sinau basa Jawa. Nah ing lelagon menika duweni teges basa Jawa menika sugih tata krama. Apa Pak Tata unggah unggu. Tata susila. Nggih, tata wicara. Susila kuwi prilaku. Nggih, duweni unggah unggu sing duwe apa bisa apa dadene prilaku iki becik. Sing ping pindho tata wicara. Tata wicara kuwi anggone matur ngomong kuwi kok wonten tata carane. Ngoten nggih. Nah, sak lajengipun para siswa nggih menika mangkin damel nggih pacelaton. Nah, pacen menika nggih digarap sekelompok ngoten nggih. Nah, menika wonten gambar, monggo gambar menika digawe pacelaton percakapan ngangkem basa krama saged ngangkem basa ngoko alus juga sah. Saged. Nah. Yeah.
aja. Nanti. Ben. Kamu tulis salah satu, nanti liane anu apa jenenge nulis salah satu ye, kamu tulis di rembuk salah satu liane mengko dicontoh nggih. Kuwi saiki nggawe ditulis rumiyin nggih dirembuk lah mengko liane kuwi nyontoh nggih. Ngoten nggih. Nggih. Pak tiga tokoh ngoten nggih. Tiga tokoh ditulis sanes pun mangin nyontoh mawon, ngoten nggih. Mangko maju kan tinggal satu-satu. Ngoten nggih. Paham mboten? Nggih. Nah. Menika digarap rumiyin, digarap bareng-bareng, nah, wonten mriki. Lah, mangkin kula paringi telu. Sing telu tinggal nyontoh tok. Nggih, mangken didamel tiga tokoh utawa tiga orang dalam melakukan dialog. Nggih. Paham mboten? Paham. Digarap lasi bareng-bareng liyane nyonto. Nah, mangken majeng-ajeng satu anak membawa satu-satu nggih, tokohnya yang berbeda benten-benten. Digawe paceladon utawa dialog ngagem basa basa krama nggih entuk basa kalau alus entuk. Nah, salah siji digarap bareng-bareng wonten mriki liyane tinggal nyonto. Yang ini tangan ditulis tapi nyonto. Nggih. Nah, tiga tokoh tiga tokoh. Ora akeh dadi main kertas telu ngiji-ngiji bisa maca kabeh. Nggih. Yang mana? Ajarin ya, Pak. Iya. Ajarin sampai selesai ya, Pak. Iya. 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 Jadi, kue nggawe telu, nggih. Nah. Nggih, kue nggawe salah siji, nggih dirembuk karo kanca-kancamu berdasarkan wonten cerita niki. Ngoten nggih, mau dialog jenenge sapa bebas nggih basane sing apik nganggo krama utawa ngoko alus ngoten nggih. Nah, mengko nek dadi kamu tinggal nyontek salah siji iki tinggal dicontoh nggih bebas ngoten. Wonten tiga tokoh utawa tiga percakapan nggih. Wis monggo di anu garap rumiyin karo kancamu nggih liyane nyonto ingkang kudu nyonto tik telu wae telu tiga baris ya sebanyak-banyak maksudnya tiga tokoh nggih dalam percakapan itu dalam pacaran itu tiga tokoh dadi nek mengko maju ngarep nggawa siji ngoten nggih memperagakan tokoh sing ana ing pacelatanku. Nggih, dap. Nah, kue saiki rembugen karo kancamu mate musyawarah nggih, gawe yo pacelaton nggih iki. Nah, ditulis salah siji sik. Yang digawe kuwi ada tiga tokoh. Nggih. Agus sapa iki nggih? Desi, Tri dan sapa nggih?
Nah, ngaku basa ngoko boleh, ngoko alus atau ngokro, kromo. Nah, rampung, mungkin kamu tinggal nyalin. Contoh, sing loro iki dicontoh berdasarkan sing wis dad. Dadi ngoten nggih. Dadi mungkin bocah telu iki maju wonten ngarep memperagakan tokoh masing-masing diwaca gantian. Ngoten nggih? Ngoten. Nah, monggo. Telepon. Bisa laki-laki, bisa perempuan, bebas. Jadi satu kelompok itu namanya sama nanti hanya tiga tokoh yang diperagakan, ngoten nggih. Pemane Edi atau Agus dan siapa. Nanti yang nes rampung maju. Dadi masing-masing dari kelompok ini mewakili tokoh itu dibaca, nggih. Paham mboten? Gitu aja. Nggih. Pun. Bebas. Boleh bebas, apa saja boleh. Bertiga. Boleh. Monggo digarap. Ngoko alus boleh bisa ngapak ngoko alus campuran. Kaget. Nggih. Hah? Boleh sakit. Digawe salah jisik rampung banjur ke nggih nyontok ngoten nggih. Ya satu kelompok perwakilan tiga orang dadi meragakan masing-masing tokoh. Jadi tokohe ya, nggih telu mawon karena kertasnya telu. Ngagem HP boleh. Boleh. Is nanti 1 2 3 4 5 1 2 1 aja enggak apa-apa. Kelompok setunggal, kelompok loro, kelompok telu, kelompok sekawan, kelompok gangsal. Mriki gangsal nggih. Mboten napa-napa. Oh, satu nggih. Oh, satu mriki pun. Satu mriki 2 kali 3 sekawan gangsal. Nggih. Monggo dicerat temen. Nggih, ngoko alus saged. Kromo nggih saged. Nek ora iso kromo ya ngoko alus. Nah, kita iki kan tiyang sepuh, wong tuwa iki nom, iki nom. Sapa boleh? Pak lurah atau sapa nggih boleh? Boleh silakan. Pak Budi. Budi. Pak Sulis. Iki Pak lurah ya boleh. Ini Pak Lurah tetap mandore, ini tukangnya, ini yang kerja bakti, ya boleh. Yang ditulis. Ditulis. Ini Pak Lurah di saged. Oh, ini Pak, ini Pak Lurah. Oh, ini Pak Tukang. Ini nggih. Lah niki pemuda pekerja bakti ini saged ngewang, ngeten nggih. Gis padha ngoten nggih. Wis bebas monggo asing ndi. Nggih pun nggih. Arak Toni, arak Agus silakan bebas. Top opo ngene bolas. Oh, mau musyawarah. Iya, nggih. Arep kerja kelompok ya boleh.
Mudareng. Bingung. Pak, ini semua kelompok ini, maksudnya ini kan ada kelompok 1, 2, 3, 4, 5, itu masih semua. Iya, hanya membaca. Yuk, dikarap. Yang. Boleh. Oh, ibu, sopo boleh. Ibu, yuk. Boleh lihat. Bebas, iya. Yang dikarap. Nah, ibu, yuk. Yuk, bebas. Mau telu, Pak. Ibu, yuk. Yanti, maksudnya boleh. Yuk. Bebas, yang orang. Ya, orang kudu, anu. Ini Desi juga kena, Desi takon, Desi titik-titik. Ibu, kalau ingin buatan mangkat bu, nah, kenapa? Nah, ini kena PR, boleh silakan. Oh, seorang bebas cepat, anu orang kudu, anu orang jemil bebas. Aduh, dilihat gambar ini, oh kira-kira apa, oh lagi senang bareng, ya, boleh. Anu tak, bocah takon-takonan, anggur takon bosok kramu. Udah digarap langsung aja mbak, mbak langsung aja di situ, langsung aja, nggak apa-apa, orang kuduan, langsung aja. Busuk, mau kok boleh? Mau kok boleh? Ini boleh, ngeten nggih. Tina ya boleh. Tin kamu enggak arep PR ora? Iya, oke nih kan. Tin oh. San ya kono. San kono. Ayo kok semua. Iya. Ngopo boleh. Kowe ngerti PR mau pora, PR matematika mau pora, ya. Aku kok ora iso, nah wara aja orang nggih. Nah, gitu aja. Ah, boleh. Nah, kan sinau, ndang dikarep. Urak nggih. Mang gua iki kan sinau toh? Nggih. Jangan cepat digarap 10 menit langsung ya mbak langsung di situ rumah tidur urak ada apa-apa ada apa-apa nggak apa-apa ada apa-apa
sedengane wis entem karep. Terus aku mengendi nang nang mahle nang jeng disalin cepet disalin iya iya boleh untuk ya yang lain nyatet melu ya nyatet ini sama bodoh bodoh garu di akhiri tanda kutip kan. Monggo, presentasi rumiyin. Monggo ngajeng diwaos. Manteng ngajeng. Dibaca pun sampun. Nggih. Sampun dibaca mawon, bentar. Nggih. Diwaos monggo. Nggih. Diwaos pun sampun pun. Nggih. Cekap. Iya. Dibaca nggih. Mas, maju ngajeng. Nggih. Mas, Mbak, ngajeng. Nggih. Yeah.
Nggih. Tiga mawon, telu mawon. Nggih. Nggih. Pun, pun, sampun, pun. Nggih. Pun mriki. Nggih. Pun diwaos. Guys, diwas. Pun langsung mawon, mboten napa. Minta ayo padha kerja bakti mesti halaman omah. Napa bajunya jadi Ampun. Nggih, monggo. Sekian presentasi dari kelompok kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Nah, menika salah tunggaling kelompok wonten kelas 8S menika majengaken salajengipun pacelaton utawa guneman. Nggih. Wonten pacelaton menika ngagem basa nggih. Ngoko uga krom kromo. Nggih. Ngoko udawa krom kromo. Nggih. Kasanipun ingkang sampun monggo. Monggo. Buat sakit majeng, buat mas, majeng mas. Gih dibaca, monggo mas, diwawas diwawas, sementara mon. Monggo. Mangga diwaos. Liburan semester biar pada mandi. Aku yang dingin aku gawe. Aku pernah rumah gawe. Nang apa sih kan? Kemudian nih cewek mau tahun lirik barang. Ya ayo aku melu gawe. Tapi kapan mau tahu teh? Minggu ini aku bisa lah. Insya Allah aku bisa lah. Ya aku kelalen bawa jajan ya. Sampun? Nggih, matur pun nggih. Nggih, monggo, monggo. Sampun. Monggo. Nggih, ditutup rumiyin, ditutup. Sekian presentasi dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih, nggih. Matur pun nggih. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak sanesipun? Monggo, sanesipun? Thank you.
Ben sampun wae ora apa-apa. Seru nggih. Pun macem mawon. Macem. Iki. Yang macem, Pak. Tiga apa apa? Mboten apa telur mboten apa. Nggih. Buku e macem ping pindho ngoten nggih. Pun macem mawon. Pun macem pun. Teman-teman. Iya, monggo ngaji. Pun, monggo tiwas, pun. Monggo. Nggih. Monggo. Ampun. Monggo ditutup. Nggih. Nggih, menika nggih, salah setunggaling kanca-kanca sampun majeng. Nah, ing pembahasan menika nggih, kandung refleksi ngoten nggih. Nah, kinten-kinten utawa kira-kira. Angel mboten anggone sinau basa Jawa kanthi matur ngagem krama utawa ngoko alus. Angel napa kepenak? Penak nggih? Penak. Nah. Nah, ing pembelajaran sak menika, tumpama menika bilih pacelaton utawa percakapan nggih. Menika kedahipun ngagem basa krama. Ning kancamu nggih, menika kedahipun nggih, nek sing luwih apik sing durung kenal ya ngagem basa ngoko alus. Nek sing saben dina mbok kowe kandakno pacelaton nggih, sak umurane padha menika ya ngagem basa ngoko nggih. Basa ngoko menika kanggo kanca kagem sak pantaran sak umuran, yen ngoko alus kagem umure sing luwih tuwa, kaya kowe ngurmati kamasmu, kowe ngurmati mbakmu, nggih nggih. Kowe sing durung kenal banget tapi umure meh padha, nggih. Contoh kowe kenalan nggih ning sekolah
karo kakak kelasmu sing wis lulus. Nah, padha-padha umure meh padha, nggih. Ananging durung kenal. Kuwi becike ngagem ngoko alus, nggih. Bilih karo wong sepuh utawa tuwa menika ngagem basa krama. Nah, pranyata nggih, kancamu nembe sing sampun presentasi wonten ngajeng, nggih. Menika wonten sing ginakaken basa ngoko kaya ta kelompok setunggal menika ngagem basa ngoko. Pilih kelompok kalih nembe basa krama nggih. Krama kalih basa ngoko. Ngoten kok alus mboten? Ngoten mboten kok aluse? Ngoten mboten? Mboten nggih. Mboten. Ingkang kelompok 3 ngagem basa ngoko, ngoko alus napa krama? Ngoko. Ngoko nggih. Wonten kelompok mboten? Mboten. Mboten. Nggih. Nah, menika salah jenenging pembelajaran atau piluangan ing dinten menika kagem piluang basa Jawa nggih. Pilih Pak Guru inget pilih basa Jawa niku kebak unggah-ungguh sopan santun. Perlu dilestarakake, perlu diuri minangka kowe salajening generasi muda kangge dandani utawa melestarikan nggih budaya Jawa nggih utawa budaya Katimur, Katimuran nggih, budaya Katimuran. Nah. Nah, kagem pembelajaran sak lajengipun menika badhe ngaturaken utawa maringi ngelmu babagan nganalisis nggih toko utawa watak paraga saka pacelat Platon nggih mangerteni utawa menganalisis nggih watak utawa tokoh wonten paraga pacelaton. Ten nggih. Nah. Wonten pitakonan? Mboten. Nggih. Nggih. Kula cekapi nggih. Pewelangan ing wekdal punika nggih. Mbok bilih wonten Pak Guru anggenipun maringi piwulangan ing sak menika wonten kangipun Pak Guru nyuwun agunging pangapun panten nggih. Sumangga disiapaken. Sugeng anjing, kula pungkasi kali atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.